Gede keluar panjenengan Pak Roto semengko nggih Pak Roto ditunggu panjenengan Bapak Mila. Pak Roto ditunggu Pak Mila semengko. Nggih katur Mas Pur ingkang kagungan terkesima nggih. Wonten kawasan Kisongo nggih rental mobil. Mas Pur terkesima sing dalu Mas Pur. Ngopi kok, Dik. Gelagatmu sajak nyupriyani hatiku sojono kencan karo Betolio ngembara nembus meko ngitung lintang sejelo padang rembulan tak goleki ono ngendi si pancerino tak titipi kidung ing jantung lelungitan lunggungan kang rambatan amung swara ngejiwaku tak kirimi layang kitir tak sempir angin sumilih ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngegem lintang rengkuit rembulan aku samar kuatir lan montar abang sekarang makan yang orang kang jengkan ngelak angetan pompoma tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungko katiku celeng mogok celenge kang serenyo celeng mogok kang serenyo lolo lah kok ngono iki celenge mogok makanya Celeng serenggi, celeng serenggi, celeng serenggi matu yen bengi. Celeng serenggi, celeng serenggi, celenge matu yen bengi. Lo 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 lo. Lah kok ngono, celenge kok malah dadi. celeng ireng ning peteng
diem nontor wit sawo lolo lah kok ijo celenge golek bojo celeng mogok ning isor gedang celeng mogok ning isor gedang lho lah kok ngono ning sor gedang karo nyawang celeng srenggi celeng jeneng me babi celeng srenggi celeng jeneng me babi lo lah kok ngono celeng dhisik celeng budal golek rejeki ayo yo ayo yo mengga ayo mogok yu celeng mogok ayo mogok celeng mogok kasir minyak lo dah kok ngono celeng kasir minyak celeng mogok pinggir lurung celeng mogok nek mogok ayo saya nang disurung celenge kepeseng